ngono. Beda karo wong Jawa. Nek wong Jawa titik-titik sambat. Heeh. Titik-titik update status WA sambat ta. Nek lek wong India nyanyi mosok lek kowe ora ngerti. Kok piye-piye? Contone bae. Wong India, wong India. Heeh. Ketiban kowe jedhek, ketiban wong jedhek kowe jedhek. Wis nyanyi. Piye? Wadadau, wadau, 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 wadadau, wadau, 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 wadadau, wadau, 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 bagus rondo tuwe ayo siyo peni rondo eno ayo bareng-bareng dikelori. Oh yang goyang-goyang hari ini tombolnya stres teko Pak Bu, tombolnya stres Pak Bu, ada lawak kebanggaan kita bersama, kebanggaan Banyuwangi, ada kan gadu, ada kan kepling ya, siap ambil dan garam santai cepet. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sesuai sing delok sak meneng mbane kok sing jawab rono. Jawab nggih? Jawab salam hukume wajib, lek boten dijawab dosa. Yakin wisangkas sing ora jawab tak tungake lentret. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Matur mbah nuwun kalih kembang sore. Mbah Wewe nyelake iki dagelan di PP ya iki. Tapi ora ngopo-ngopo, sing penting nguri-nguri kabudayan Jawi. Bapak Ibu, sampean kabeh disodakoi kalih Mbah Wewe, ora sedekah rupa panganan, ora sedekah rupa duit, ning sedekah lewat hiburan. Yo, makane lek nanggap jaranan iki sampean niati sedekah, diniati ngamal ben ora dosa. Ngono ya iya ya. Ngono aja dianggap siti-siti haram ngono aja. Alhamdulillah jaranan sore iki beda liyane. Ya selek jaranan ya umume sing delok ya wong tani to kok ki wonten niki mboten jaranan bengi iki sing nekani wong luar biasa kabeh. Awan dua awan. Lan ya awan. Biasa maine bengi ya niki. Iya. Niki sing nekani luar biasa. Enten Habib Jibril barang. Golongan Habib, Habib tok delok jarak niku wau. Ya perlu wedake jeket yang ngono. Ya wong kesenian nggih ngaten iki, coba-coba jero-jero. Jarene Mbah Wewe ngaten lek nganjangi kula lendu. Wong urip kuwi gampang kok, tekerane piye? Mendut-mendut, utri-utri, wayah badut-badut, wayah nyantri-nyantri. Nangkane niki kan jaranan mboten oleh bar liwat teko jam 5 bengi mboten oleh. Jam 4 kudu bar. Sebabe napa? Duwe kewajiban dhewe-dhewe. Niki kanca-kanca kula niki kaune iblis kabeh iki. Saiki sembayange wis tertib kabeh iki. Salat subuh mau 16 rakaat. Saking tertipe. Ayo Den, ayo Den, ndang cukup lah Den. Ya bare ngono. Bas, asik Mas. Cekak nang YouTuber lepas dadah. Iki sing margen iki blasteran, Mbak. Iki blasteran Bapak Jawa mboke gebas. Blasteran iki, Mbak. Dadah. Mbak Haji Jumar nggih. Iki gambure iki kaji lho iki. Mbak Haji Jumar, kok Mbak Haji Jumar saking temethok nggih. Wah, piye? Ayo saiki entek. Eh, jaman cilik aku ngedeni wong iki. Karep baru saiki wis entek ngubri arek-arek. Eh, ya Allah, alhamdulillah. Selawatan ya benar. Padang pula. Ini ya. Bas, ayo Mas, ngablok kowe. Kata dipolne bandar Mas. Pokok kena iya. Ya wes, ya wes, ya wes. Rek, ya rek. Rek ayo. Ya racun. Tuku ketan ning prapatan. Kowe kaya racun lho. Bakule tabrakan. Ketan ning prapatan ke bakule ya celintri satu. Rek, ayo rek. Sing ada bulan, ada bulan. Padang bulan. Padange kaya
dawane muni lagi dai piatu ayo podo disantuni uang tua ya kudu dihormati bagus rondo tuwe ayo diopeni rondo eno ayo bareng-bareng dikelori orang ngerti orang ini mau ke sore ke taman mau kan nyanyi nyanyi wong Jawa ini yang ini wong Jawa ini tapi ya bedanya apa wong Jawa karo sapa karo wong India wong Jawa karo wong India bedanya nanti wong India itu wong ora tau sambat isine kok seneng isine kok seneng ngono beda karo wong Jawa lek wong Jawa titik-titik sambat heeh titik-titik update status WA sambat ta iki lek wong India nyanyi mosok lek ora ngerti kopi ya piye contone bae wong India wong India heeh ketiban kowe jejak ketiban kowe jejak kowe jejak wit nyanyi piye wadadau wadau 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 wadadau wadau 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 wadadau wadau wadah-wadah wet apa sing nipani iki mau dek ora lati bae wet mau wong India mesti oh umpamane wong India penduk wet gedhi dia penduk wet gedhi nyanyi masa mau dadi wet aku dadi wet heeh wong India nyanyi iki ya nyanyi koi mile gaya koi mile gaya koi mile gaya koi mile gaya lek wong India petuk wit. Wong Jawa petuk wit gedhi. Ha, yo langsung piye. Nyapa uyu. Lambemu gelem-gelem ditutul-tutulne. Ora yo ngoten. Wong India, wong India ngawur ku. Lah kok kuwi apa? Lah aku nyuwun sewu to, Mas. Yo. Lah aku jupuk jere dagelan isih nom. Aku budal tanggapan pamit karo cewekku bakalan. Wong duwe Pak bakalan. Calon bojo. Calon bojo. Bar budal tanggapan kok pamit iki bakalan. Tak pamit. Iya lah aku pamit. Dik. Oh. Aku tak budal tanggapan lho. Oh iya. Lah bojomu kok calon bojomu kok artis no. Lah bojoku kan calon bojoku kan penyanyi. Oh iya iya. Kok pamit iki, Dik? Pamit iki terus bar budal tanggapan. Iki tak wayahe wayahe. Ya duwe. Hari ngono. Heeh. Terus mumi iya dan karung yang iya berangkatlah sayang hati-hati di jalan bojo sing setia bojo setia ngono kan kok ya nek bare ngono lah aja kok ya akeh wong sin lah kok tak takon ya bare digawane opo to ngawu piye aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang
Orangku bujuk setia. Masalah bujuku tidak sapi tidak nolong. Opo lek milih bujuk. Oh, lek milih bujuku tidak nolong. Lek bujuk alis kandel. Lek bujuk lek arek itu alis kandel. Bujuk itu gampang setia karo wong lanang. Oh bener. Arek itu lek alis kandel mesti setia karo wong lanang. Boleh arek itu sing ulu tangane kandel. Nah, ini mertadak nih. Arek lek ulu tangane kandel. Bujuk kuwi pinter masak. Olah-olah opo ae mesti enak. Carane golek bojo yang ngono. Tapi aja golek arek wedok sing ulu sikile kandel. Golek arek wedok ulu sikile kandel bencong. Rambe kuwi rapi bencong. Wis ora bencong. Ya aja rapi-rapi sejak tenane. MC-ne seneng aku. Sayange MC jatanan. Beda karo MC dangdut, MC iki. Golek MC dangdut iso dan itu mesti rotor-rotor di belakang. Piye MC dangdut coba dangdut. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bawa banyak, banyak. Bapak, para bapak, bapak, ibu dan semuanya saja. Di sini ada artis dari kota dingin Malang. Siapa kalau bukan Ratna Andika. Oke, dangdut. Oh, umpamane MC dangdut MC ini bal-balan. MC dangdut, MC ini bal-balan. Kamu Mas Walono, Mas Walono, mau siapa? MC ini bal-balan. Yo gampang. Dangdut padahal, padahal MC dangdut. Mereka gak ada lihat. Oke, MC dangdut. MC ini bal-balan. Oke, para bapak-bapak dan adik-adik semuanya yang ada di kalangan Stadion Brawijaya Purwoharjo, kita saksikan pertandingan sepak bola antara Persebaya dan Christian. Oh, bal-balan atau Persebaya atau Christian? Christian apa itu? Lah umpamane, lah umpamane mudin kematian gak enak salah enak mau mati. Juga MC dangdut. MC kematian mudin dangdut ya kudu kemas ya bene to ndelok suasana. MC kematian, tapi MC ne dangdut. MC ne dangdut. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu semuanya, di sini ada mayat yang mempunyai riwayat amal yang baik. Para bapak-bapak, ibu, mayat ini saya, napa saya? Sore ini diundang seni jaranan Sindung Kraton main wonten KS KS apa? Kali Style malah kembang sore ayo pikirin Kali Style. Oh iya iya ini memang barokai lele barokai jadi teko ini gue lo bakul-bakul ya isin teko gue bakul sak mono kaya gue bakul apa yang paling setia karo sing wedok anu bakul cilok aduh tuh bakul apa? Bakul bakso bakul bakso ini rajan lari so iya kan mending pentolnya dengannya luru kanggu bujo bakul bakso iya gue setia karo sing wedok setia nih biye nah iya akan mikai otot mending dengannya luru pentolnya kanggu sing wedok saya kita takut nih bakul apa sing kurang penggawean enak bakul es enggak bakul apa? Bakul sego goreng kok bisa ngono? Ya sego wis mateng kok jadi goreng kurang penggalian nih. Oh iya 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 bakul bakul sego goreng ini bakulnya kurang bakul kurang penggalian ini gak oleh suwi-suwi lele banyak kok panas selain main-main jalan ini gak salah pohon Cuk. Aku lho penonton kene iki seneng. Senengnya lek penonton tanggap bicarane terus. Sing nonton wong akeh, prawane telon po. Eh ireng-ireng. Ireng-ireng mau ngomong nek kancane. Kabeh kok do madhep rene ya lho. Sapa mulai kae? Ku arek nguyuk aku. Lah wong nguyuk kok. Iku iso pring-pringan. Lah ngono kae, menapa ora dosa aku bareng. Ya apa? Kowe bareng ngomong ning ngene bingung lah tipis lho. Sapa? Kowe? Lah aku gak bingung, Mas. Lah ngene Tegalan ngawur ya wong muslim kok pipis di Tegalan lho lha piye ora kepar kok padha ngene ya aku padha ngetan hei wong Islam ya aja pisan-pisan kok pipis padha ngetan ngetan iki gak ngeteki sangenge dosa goblok ngetan ora wae jajan wong karang nyerang kuwi iki dagangan opo anggota kok rame aja pisan-pisan pipis padha ngetan dosa ngetan ya ora kepar lek ngono pipis padha ngetan hei kok padha ngetan mulan kuwi jenenge kiblat pusat bumi kono iki gak babyak-yakan iki wis padha kuwalat ora ora
padhep ngidul. Aja pipis padhep ngidul. Kidul iki gene nyloro kidul. Dadi lek nyloro kidul pasti bingung lek raup. Ora marem kok pipis padhep ngidul. Ora oleh. Ngawon. Ngisor iki jenenge bumi, bumi iki Bu Pertiwi, awake dhewe urip teko bumi, mangan asile bumi, ngombe banyune bumi. Lah kok mau pipisi, ora kwalat kowe. Pareng kok dhewe. Lah sing bener, cuma cepen dhuwur to. Nek lanang penak tapi ya. Heh, terus. Lah sing wedok-wedok apa dadak pekekean. Ya lek sing ngerti penak. Mau bocor tebet bakso. Iya. Bakso pipis. Lah sing ra ngerti. Wow, ayo manungsa muncrat. Kamu hormatan, dihormati cara Jawa. Wis ora? Iki kelancane mangsa kejawaan.